ya dibaleni lek. Saiki mantek. Ning dalanan turung bambong neng trotoar mangan ngenteni dermawan turung bambong neng trotoar mangan ngenteni dermawan mak tandongamu mandi tenan aku pedok produser rekaman orang ngira orang nyono digandrungi wong sak ora nyono digandrungi wong sak donya aku dhisik ngamen ning dalanan aku kampung neng bis-bisan nanging saiki wis terkenal mlebu TV bintang iklan aku seneng wis duwe kanca aku kangen kepengin mulih neng desa bukti anak marang wong tuwa emakku tau koyo ning kutha aku wis lereng ngamen saiki anakmu suke aku wis lereng ngamen saiki anakmu suke lo anakmu perawan kerja ngamen ono ning dalanan turung bambong neng trotoar mangan ngenteni dermawan turung bambong neng trotoar mangan ngenteni dermawan mak panggung aku mandi tenan aku pendok produser rekaman orang ngira orang nyono digandrungi wong sak donya orang ngira orang nyono digandrungi wong sak donya ayo Pak Deta kudune ngene lho kudune ngene lho kudune wonge aku dhisik ngamen ning dalanan mlebu kampung metu kampung neng bis-bisan nanging saiki wis terkenal mlebu TV